Lha menika pendeta ing Kayawara nujum kathah siswanipun. Nggih. Bab pejaipun pendhapa gampil. Ingkang dipun rasaken angger Prabu Duryudana menika angger saben wahyu menika tumama menika wonten hartanipun para kadang mendolan ngoten to. Nggih. Para kadang kula boten nate kan kapanggenan wahyu. Nah menika najan kula menika pun Bapak Duna menika gurunipun Pandhawa Kurawa kula nggih boten bangsil adat. Lajeng kados pundi saranipun Pandhawa pejah supados tentrem raosing Malakura Bobodana. Menika gampil. Menika gampil ampun patos nggih. Pejaipun Pandhawa menika sampun ngantos gepok singgel kalian Kurawa. Kula menika gadah anak satu namipun Dasakendra. Nggih. Nah, Dasakendra menika saged mejahi para kadang Pandhawa namung setunggal ing dados pangunten kula para kadang Pandhawa nggih menika Siwanata Ndrawati Prabu Kresna. Prabu Kresna menika pepayuning negara Kestina, payuning negara Kamata. Menika kedadipun pejahi langkung rumiyin sanesipun Pandhawa menika gampil. Kanton mijet wae nganti ketes-ketes. Punta Dewana ketes, Werkudara ketes, Janaka ketes, Nakula Dewana ketes-ketes, Hartana ketes. Gampil nggih. Nggih, legora sing manah kula lajeng ingkang Yayi Dasakendra menika hanya hebat menika mejahi kadang Pandhawa. Inggih nggih sampun kawulingani dhateng kahanan menika. Anak kula pun Dasakendra sagah mejahi boten badhe nyuwun menapa-napa namung badhe nyuwun mamihran dhateng Angger Prabu Duryudana. Bobodana nggih. Jagat dewa betul Yayi Prabu. Prabu kados pundi? Sasampunipun kula minangka kedhengaipun Yayi tuwin Bobodana. Keparipun kula matur langkung rumiyin. Nggih. Menawi Yayi badhe mejahi para kadang Pandhawa menika klentu sanget. Awit menika anak kula Kurawa kadang dolanen. Nggih. Ewadene Yayi Prabu badhe mbangkaraken sedyane para kadang Pandhawa pun bangun kedaki wonten ing Tegal Kurusetra menika nggih klentu sanget. Awit menika priyatos piyambak-piyambak. Nggih. Menawi Yayi mergi ing dipun tempuh mekaten kula namung nyembanghaken tunggak dadat boten melu garap tunggak warung boten melu Yayi. Keparengmu nuwun sewu Yayi. Kula menika wonten ing Pandura menika bebasan ninggal bocah wonten ing sak pinggiring blumbang. Yayi Rawati nandhang gerah boten sekeca badanipun keparengmu raga para Pandura badhe nyuwun pamit. Wangsul wonten ing Pandura kemawon ing sak mangke bab Pandhawa Kurawa nyumbanghaken Yayi. Tentunipun Yayi kula lair batos menika boten namung kandhek ing lair nanging batos kula mbelani para kadang Kurawa. Estunipun kula yen tok kandhek sesepuh ya. Nanging wadhe mekaten badhe mejahi gepok singgel dhateng para kadang Pandhawa menika klentu. Bila kepareng para kula nyuwun pamit kemawon. Kados pundi Angger Prabu? Kados pundi Bobodana? Lha kok mau calon-calon. Duduk macam-macam. Kira gajah trale kunci gembok rantai wong wedok sapa bengi lole. Menawipun dipun nandharaken mawon Angger Prabu Baladewa. Cekapun pitados dhateng pun Bapak Dana nggih. Ugi kepareng badhe nyuwun pamit medal pasilan. Para kula badhe kula kumpulaken nggih. Nggih. Menawi kula nggih kepareng ing abdi kepadhean badhe nyuwun pamit bidhalaken para wadya dulu nyembadaken Bobodana ngatos-atos dudu niku. Wow, to. Sigra Sanata anggen sabda pendhita ratu. Sabda pangucapan dica pangandikaning ratu dadan kena wolawali. Sanata sigra kundur kedaton jlok kadya gegel manlampahi.